Tata lair Mesuraga Mesubata ana madyaning wasana-wasa munggaing batos amrih saged nampi kanugrahaning Jawata. Lingsem yen mundur marang Ratu Ndorowati awit ing kono apa sing dadi sedyane diwu bisa katarima. Yen datang kundur ing sajroning batos kathah ingkang anggiri godho marang Raden Samba Wisnubrata. Cincitan pripayang ilu Banaspati ingkang tansah anggiri godho marang jiwa ragane Raden Samba Wisnubrata. Suwanten peksing ingkang magali-gali kapiring akoso satemah anes dadosaken tumai pesing Mas Raden Samba Wisnubrata. Kocapa kacarita saking kathah beyang mlajari wong agung Mandura Prabu Baladela jajan Purwadya Balakara. Kaya iki puranku Samba Wisnubrata.
Doan ning puncake gunung Pancatnyana Doan ning puncake gunung Pancatnyana Kandur sang kongso dewa kang gumulung Andul sang kongso dewa kang gumulung Kaya iki punanku sapa wis Broto Kakek jroning atiku saka kadohan aku kadheke para wadya Balakurawa. Uninga yen ta Samba Wisnu Brata ana madyaning Wanawasa. Kula nggih kepareng keputra ngaturaken pangabekti wa Prabu. Ya tak tampa Samba Wisnu Brata. Ora repot diya pangatunipun wa tamparong. Pancen wonten pucukane dados jimat paribe wa Prabu. Pancen aku tak takon apa sebabe kok Samba Wisnu Brata wonten ewan tanpa kon tanpa kaki. Estunipun ingkang putra pun Betara Brata badhe kayuh panugrahaning Jawata. Nanging ndadosaken atur dhateng Kanjeng Rama menapa dene Kanjeng Ibu. Awit anggil kula ninggalaken kasatriyan nilaraken kasatriyan tanpa pamit dhateng Rama kalan Ibu. Ora bakal tak atur marang Yai Krisna Ibu. Aku tak takon lan kepengin iku apa sing dadi sediamu. Kok kowe tampa nang sajroning Wanawasa kene. Nuwun pangapunten Pak Prabu kula boten saged ngaturaken napa dados sedya kula nyebabaken kula badhe gayuh kanugrahaning Jawata. Arep gayuh kanugrahaning Jawata. Nggih Pak Prabu. Lah ya sing antuk gayuh kanugrahan kudu kepiye? Nuwun pangapunten sebesar malih kula boten badhe ngaturaken awit kula isem menika boten saged sinembadan. Woi dadal. Bocah kok menclane genah omongane ngalor ngidul kados ngoten niku. Kok ketingalipun rada nyolowati prayoga dipun dangu kemalih sinten mangertos nika ingkang tumindak culika dhateng putra Sarja Kusuma. Saiki aku takon napa jeneng Samba Sumruk ananging Samba Sarja Kusuma ana papan kene. Apa malah Samba tok pitenah nedya tok angkah patine. Kula boten badhe mitenah jimat Sarja Kusuma. Kula nggih dereng nate pinanggih wonten madyaning Wanawasa menika kalan jimat Sarja Kusuma. Lah nek kowe ora ngerti kuwi yen kowe kepengin slamet aku tak takon mangsuwana sing cetha. Nggonmu tarak brata nang madyaning Wanawasa kuwi darepe wigati apa darepe pinuwun apa utawa kowe bisa nuduhke Samba wis Sarja Kusuma kuwi ana ngendi? Kula boten badhe matur kaliyan Pak Prabu malih boten saged kula aturaken kula menika gadah pinuwunan menapa. Lah apa kowe ngerti Sarja Kusuma sepisan malih kula boten mangerten. Kowe lah yen kaya mengkaten kok sampun cetha bocah ditakoni ngalor ngidul jawabane ora cetha. Yen kaya ngono apa kelakon aku tegel marang sapa? Yesus monggo kematon Prabu kowe yen ngono. Nasihat yo kelakon aku tegel marang sapa?
Kepiye Dimas Dursasana genah yen nika wau samba menika ingkang damel pitenah dhateng ingkang putra Sarja Kusuma upami samba menika boten pateng pun boten badhe wajar yen kaya mangkono dijawuh marang pro kadang-kadang supun medun ana jurang menika ketemu urut utawa wis dadi konarpa samba kudu dibalik ana Ndrawati yen ngono muga-muga yen Kresna wis tanggung jawab aku menawi kowe katen kula dherekaken Koko Prabu Esmerena semubane wanarutum Artinetrane Aku raposataning Kukira Rengkan Nikol sanggatan
ayam Kang Mas Cegat keparang kula ngaturang sumpah bekti mugi konjupun ngandhap padha Paman Cegati adiku Samba Subrata ya tak tampa Kudya pangaten Kakang tumrap marang jeneng-jeneng papundi wonten mustaka dados jimat paripi pun Kakang bakal nyopeswa apa sing dadi darunan adiku Samba kok ana madyaning Wanasa tanpa kanca tanpa kanthi aduh Mas Sepurpatan Purayunun Agung Samudra Pangsam awit ing rai kadreng saged nampi kanugraning Jawata ing benjang akhir tembe nika saged jumeneng ratu saged nampi wasuning ratu yen kaya mangkono dadi ratu ku ora gampang sanget abot pitukone apa kira-kira jeneng kita bisa kuat nampa apa sing dadi pitukone yen bisa kuat mengko bakal dimomong marang waju cakrane pitumbasipun menapa kemawon Kang Mas Cegat jer kula saged nampi wahyu cakrane Kang Wiji Ratu menika ingkang rayi badhe nyendikani menapa dados jawuh paduka yen kaya mangkono adiku cakrane lan supaya wawancara marang adiku Samba kula paring pangandika ingkang ajawuh pikulun wahyu apa jeneng kita kepengin kedulungan wahyu cakrane itu kedulungan injih dasar kasinggihan yen sira bakal kepengin kedulungan wahyu cakrane lan sepisan kudu bisa tumindak adil para mantu ora kena tumindak adikang adigung lan adiguna kudu darepi rasa welas asih marang sapadha-padha apa jeneng kita bisa netepi apa sing dadi pamundhut kulun sing kaya mangkono aduh kulun menawi pengaten kula namung sendika jawuh kemawon tanjio teka mangkono Raden Samba Wisnubrata wis kepareng netepi apa kang dadi pepitaning wahyu cakraning lah ngoyang nayet titi mongso wahyu manjing dadi siji marang angganing Raden Samba Wisnubrata semubange wangun kantine tanek kang hanggo apa saptaning kokilo lekani korosan
rene panca Adiku Samba Wisnubrata wonten pandika ngajawuh Mas Srigadi Wahyu Cakraningrat wis momongi jeneng kita mung pesen kulun marang sira aja nganti lali apa sing dadi pepintane Wahyu Cakraningrat aja gumasan aja tumindak adikan adikum adiguna ngetokaken jawuh kula tambahi pangestu mugi kula piyak momongi Wahyu Cakraningrat sangga sing ati-ati sakwise aku nampa Wahyu Cakraningrat aku bisa mabur bisa ambles bumi ngluwi Dimas Gatotkaca lan Dimas Antarja yen iki wong Kurawa sing nututi apa kang dadi laku Samba ora bakal blereng ora bakal mundur colong payu tak kira nomor Jogodo itu ora ono sing kadidayane kekuatane sing kuwi Samba Wisnubrata Panjata mangkono ucap saking katebian pelajari Raden Sarja Kusuma Kakang Samba kok nang tengahing alas iya aku di lah kok iki Kakang Samba sing ana tengah alas iya aku lah Dimas Sarja Kusuma kok tekan kene saka ngendi aku saka kayangan Kang golek Wahyu supaya bisa dadi ratu bisa duwe bojo pitu kowe saka kayangan iya kayangan Gondo Mayit Suwanasane yang Betari Durga lah Dimas kepengin nggayuh Wahyu apa Wahyu Cakraningrat dadi sumerku ya di menawa wektu iki Wahyu Cakraningrat wis ngomongi marang awakku adalah nek ngono aku gagal meneh aduh terus kapan leku soleh Wahyu meneh Kang wis pancen Wahyu itu dudu dadi pepintan lah kok Dimas Sarja Kusuma nggawa kresikan aku dijauhi Eyang Betari supaya mateni pendhita sing ana sak tengahing alas Minangsraya dadi sumerku sing dadi pendhita iki aku Kakang Samba sing dadi pendhita iya yen kono
wahyu tak jaluk tak obrol-obrol kowe Kang. Saya jeneng sira mungsuh sarja kusuma kalpa ngediri-dirike banget nganti tok rewang ambis bumi nganti tok rewang mabur sombo jeneng kita ora kuat kanggonan ulun yen kaya ngono aku bakal sumikir ora manggon ana jane nanging kumodipomo sajan to kowe wis tak koncati nanging sesuk akhir tembe senajan to sak kebyare tadet sak pengarep sak pengadep jeneng kita bisa dadi jumeneng ratu sambungin carita yen ing buku ana lakon sombo dadi ratu mangkono to upatane mayu ornane den upatani wahyu sakala wahyu injil saking go garbane Raden Sompo Wisnubroto nyuwun pangapunten wahyu kados pundi menika wahyu kok nilaraken dhateng kula ana ngendi papane wahyu bakal tak tututi sampean pun purun ngomongi Sarja Kusuma aku kelakon dadi ratu duwe bojo 7 sing ayu-ayu dijajari patih
arep mangan apa wae bakal keturutan. Momongi aku yo. Wilah dalan. Aku saya panas manggon kono. Bataning Sarja Kusuma. Tanjiya teka mangkono. Ngoyanane titi mungsu. Sanalika wasyu cakranipun boten kiyat momongi Raden Sarja Kusuma. Sanalika loncat saking badanipun Raden Sarja Kusuma. Waktu kaya meneh kowe nanti yu aku jane wis seneng karo kowe bisa ngomong aku lah kok kaya lain dadi ature para pemuda nututi wayu